Acambo samya medali ler kakret wileting kandha dayuwang manguncang niti benjang sangat cimicil lati nyong tali Kutha Surawilaga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambak boyo lah ya Manharya Werti man aman sengkuni sampun mandhap saking pendhapi keparenga Kang putra Dursasana sumadong dawuh menggah menapa ing dados wigatos sing pasewakan man iya Dursasana dina iki anakku sata Kurawa kabeh wae nggonmu nampa dawuhku lambarana aksara nga telung perkara niku napa ngrungokno ngrasakno lan nglakonana yen kowe wis ngrungokke apa kang dadi dawuhku tumuli rasakno ana sanubarimu kowe kudu kepiye
Yen wis tuwuh gregetmu tumuli nglakonana dawuh iki mengko. Nggih. Sajake kok penting. Dirsasana Brewun. Ingkang rinumpaka ana Pasewakan Agung nalika semana Kengraka menggalihake bab perkara Werkudara. Werkudara Entrawa. Werkudara keyungyun kawruh kasampurnan dening gurumu Durna. Nyatane nalika semana Werkudara dikon goleki banyu suci Prawitasari mapan ana Samudra Kidul Werkudara budal. Nganti ngri kalenggan iki ora ana kabare Werkudara mati apa urip. Nggih. Lah niku nyatane Werkudara dugi gosek ta gosek. Werkudara tekan kene iki rumasamu aku ora isin lho. Lah pripun to? Sinuwun rak ndangu karo aku. Paman dos pundi? Werkudara jegur segara sayah keten ora ana kabare niku pun mati napa urip. Aku rak ya matur mesti mati. Nalika kapan wong jegur segara kok bisa bali urip, aku rak matur ngono ta iki. Nggih. Mula Kengraka Ngastina banjur perintah karo aku kinen ndhawuhake marang kowe kabeh nganakake tasakuran agung awit Werkudara wis mati sinuwun arep syukuran. Lah terus bar lagi muni ngono mingkem mak kelakep lah kok Werkudara jedul. Jan kaya dibeset raiku. Kisinan. Iya no. Dengaren Sengkuni kok duwe isin. Kados sampeyan niku wis kondang wong sing ora tau duwe isin lho, Man. Niki sajake kok rada eling. Wis duwe rasa isin barang. Kaduh jan wis kaya kesamber gelap kae. Mula sinuwun Ngastina ya rada semu meleh-melehke aku. Pripun sampeyan ku jare mati sing urip. Ning ya ngene Dur jeneng Gusti sing nyipta jagat kuwi nek arep nuntun umate ora kurang dalan. Lho ripun? Iki malah kena kanggo jalaran Trawa. Werkudara kang temeka ana Praja Ngastina uwigati ngupadi Kakang Durna arep ngaturake penuwun. Ning gandeng Kakang Durna ora ana banjur Werkudara tak kandhani dodok selehe Praja Ngamarta. Ngamarta mbiyen dumadi saka alas ya kuwi bumi wana Marta sing mbabati alas Raden Werkudara. Mula aku dadi wong tuwa wis wajibe ndunungke bab sing bener. Gandeng mbiyen kuwi sing rekoso Raden Werkudara, mula sing dadi ratu kudune Raden Werkudara ora Puntadewa. Mula der iki malah babar pisan kena kanggo gaman. Ngerti ya Le, Werkudara dina iki bablas nyang Ngamarta nyendikani dawuh ku ngrebut Praja Ngamarta saka tangane Puntadewa. Ing kono bakal dadi perang sedulur ing antarane Werkudara Puntadewa. Ora sandadak nganggo Bratayuda, Pandhawa wis perang karepe dhewe. Mula ayo ngger nyicil bungah. Praja Ngamarta bakal ana geger rame walik watu. Rebutan panguwasa ing antarane Kakang Adi Werkudara karo Puntadewa. Nggih nek mengke dadi geger, Man. Kok dadi geger? Mesti gegere no. Ah sedeng bumi sekilan wediku kuwi lah kok iki negara direbut. Mengke sik to, mengke sik. Wong ki aja sok mestekke samu barang sing durung karuan nyatane. Wong bar keweleh kok mesa nekat lho. Nggih niku mengke nek dadi geger. Werkudara budal nyang Ngamarta, nggih to. Sing mang pikir ngrebut panguwasa Praja Ngamarta saka tangane Puntadewa. Lah tekan Ngamarta pethuk sedulur-sedulure, pethuk anak-anake. Pak arep nang ndi to, Pak? Aku arep ngrebut Ngamarta. Sing ngekon sapa? Sengkuni. Anake ngelingke, Pak. Apa ya sampeyan lali Sengkuni iki watake piye to? Ha Sengkuni genah rupane kaya iblis. Sengkuni iki rupane kaya kirik. Sengkuni iki rupane kaya kethek. Sing ngrupak-ngrupake kuwi. Oh niki mung upamane kok. Lah sampeyan apa ora eling Sengkuni iki wong juling. Kudu eling, Pak. Sampeyan kuwi didu karo sedulur. Wah, Werkudara malah eling. Oh iya ya.
Jebul aku ki mung diapusi karo Sengkuni. Ya wis nek ngono ayo cah goleki Sengkuni. Wah, Werkudara bali nyang Ngastina. Goleki sampeyan. Ora suwe Ngastina ana sate Sengkuni lho. Ora. Senengane kok meden-medeni. Bakune ayo ditutke saka kadohan. Tekadku yen kendho Raden Bratasena tak kencengi meneh. Nggih. Pun iki gandeng sampeyan sing dawuh yen ana apa-apane jenengan tanggung jawab. Swatama wonten dawuh metu njaba. Perintah Wadya Ngastina memanuki lakone Werkudara Parmada Pasilan. Enjing bidha gumura saking Ngastina Nagri. Angkung ingkang balakaswa prabusananira lir surya wedalira saking calaniti arasa madangi jagat semungup maning sapucaking wukir merbabak bangsu mirat nasarating surya nampek mega lan gunung-gunung sampat sangya para Kurawa bidaling para Kurawa sak marga-marga tansah sumpemut titenana wong citra mangsa langgengna titenana wong citra mangsa langgengna Hallelujah.
sanyatane kunjang seret winan wonder manaluri rene kamuni lang-lang rarasing pamiyat rengganing Puratulya Sri sapating sun tumiling angolati puspita metemendah kang warni mitharing taman alon ya mas ya mas sayang minangka candhaing lampah alah menika ta warnanira gumelaring pertapan Kendali Sada sinta ingkang mangasrama ing madyaning pertapan Kendali Sada alah menika ta warnanira mantan Gembong Senopati Swelagiri ingkang wis sumadeg pandhita parek Persianoman ya Sang Senggana ya Sang Rama Handayapati lenggah anggana raras Risang Maruti hanampi praptanira satriya lesan pura kekasih Raden Harya Setyaki tan kantun satriya jangkar bumi kekasih Sang Wasi Hanantarja ingkang wis nganti kadangira ing Pringgondani ya Sang Gatotkaca kawimbuh putra Wuragiling Jodipati Risang Hanantasena sawetawis gaya lenggah mangkono pangandianing Risang Anoman amanembra mangke dhateng Katemben Prati lang-lang ing driya mangun kung sinowati jagat hami lamun mbak lumembak ing samudra hango kae ana bale lumut ambergang awet to denjengan
karya sengsem kang tuningal nun mangketa Raden Setyaki saksampunipun kula atur pambagi harja wilujeng rawuh paduka Raden dalah anak-anak kula sampun kasengguh menawi kula menika mitambuh keparenga kula miterang dhateng paduka Raden menggah wonten wigatos ingkang pundi dene jengandika sami rawuh wonten ing Kendali Sada Kakang Anoman waleh-waleh apa sowanku mrene iki kejaba mertuwi rarjaning Kakang Penemban kaping pindho aku nganti para putra-putraku iki kepengin nyara widekake lelakone Kakang Mas Werkudara Kakang Roman. Ya Pak Dik. Anak-anak iki kabeh do sedih lho Pak Dik. Rama Kyai Werkudara nalika semana meguru Begawan Duruna keyungyun ngelmu kasampurnan nganti ninggal negara mongko kudune rak wis wancine ngunjukake syukur merga Siwa Punta wis lenggah minangka dadi ratu lah kok malah Rama Kyai lunga mung keyungyun karo Begawan Durna gek mongko aku ki ngerti Durna ki sapa ki aku ngerti Pak Dik arep dikaya ngapa dheweke pendhitane wis suwe kumpul Kurawa lho sapa sing ora miris to Kurawa ki pendak Padang mesti ketok eleke. Piye bisane mateni pepundhen Pandhawa piye carane? Oh alah Pak Dik arep nemoni lakon apa? Yang nganti Rama Kyai lali Purwoduksina ninggal negara. Monggo aku percaya Durna ki mesti ditunggangi karo Sengkuni lho nek Durnane iki apik ning Sengkunine kuwi lho Pak Dik. Kula piye Pak Dik? Bapak iki kira-kira isih sugeng apa ora ya Pak Dik? Ya Antasena sarantekna saweta Raden. Piye Kakang Noman? Anak kula Gatotkaca, kula wonten dawuh kapi. Anak kula Antarja, ih wonten dawuh. Anakku Antasena kowe tak kandhani. Nalikane bapakmu arep ambyur segara Punwa ki sejatine wis ngalang-alangi kok, Nggir. Piye bisane murungake Kang Rama kuwi ora mituruti panjaluke Begawan Durna? Sabab apa? Jalaran Durna kuwi uripe ngayomna sak ngisore gendera Ngastina padha sing tok kandhake mau ngarep. Lah iya. Bapak nekat kok. Lah nanging kepiye Antasena? Kang Rama kuwi hambeke kaya tugu aja. Dasare kesinungan Bandung Bandawasa aji ngungkal bener yen durung kelakon penjangkane sirik yen Rama kuwi bali. Nanging pangrasane Punwa Antasena ora sandadak kowe wasu melang. Jangka wis nyebutake Pandhawa Kurawa ilanga sedina kaping 7 ning yen durung titi wanci tumapak ing Bratayuda Jaya Binangun isih kena diarep-arep baline kok, Nger. Isih kena diarep-arep baline. Punwa malah duweni kapitayan lamun ta wektu dina iki kadangku ya wong atuwamu Yayi Werkudara isih walaya jati temah nirmala Antasena. Irembug tuwa lho. Iki perkarane ana sambung rapete karo nyawa lho. Penak men kandhane isih urip. Lho, nek isih urip aku seneng. Lah nek ngantek engko bapak ning apa-apa, Pak Danoman wani tanggung jawab ora? Ayo. Nek nganti ora wani tanggung jawab, tak balekke ning Bonbin. Oh, kusik. Mengko dhisik. Ora sandadak kowe mloto ngono kuwi bakune nyenyuwun ing ngersane Gusti, muga Kang Rama kuwi manggih wilujeng ngono lho, Nger. Iya, Kakang Noman. Aku percaya apa kang dadi dawuh Kakang Noman. Muga-muga wae numusi apa kang dadi dawuhmu. Seranane wong yen luhung tetah lomba goreng guling eling salat jatmi koon
yen wacana kudu manis mure sing seming sasana samane manungsa sami nembe etowang pangandikane nggih Begawan Anoman mangala pratane Sang Werkudara Adikku di walata adikku di wah bapak kaya nyidam rujak cempaluk cumengklungen rasane atiku nganti anti marang kundurmu Yai. Yai Werkudara wis bali. Iya, aku wis bali. Rama Kyai sungkem kula wis tak tampa. Rama Kyai sungkem kula, iya. Bekti kula katur Kakang Mas. Iya. Wah, Bapak wis bali. Wah. Oh alah, Pak dikangeni sibu. Kayak kundur aja kesuwen ninggal omah to, Pak. Iya anak-anak do was melang lho, Bapak iki kepiye? Kabare nganti sayana-saya ini jegur segara kok ora ning kabare tuk gawe poha saiki Bapak wah wis bali tang. Wong edan. Wong tuwa dikutang wis saking senengku kok, Pak. Walah, Pak. Ayo Pak, gek mulih, Pak. Mesake sibu lho, Pak. Kijenan lho sibu. Mau gedabikane ben bengi ngarep-arep Bapak. Yai Werkudara Anoman apa? Wah, urmangsa lega rasaning pun Kakang dene Siadi. Wis kepareng bisa mentas saka segara antuk pangestune Anoman. Apa wis entuk gawe nggonmu ngudi banyu Perwitasari? Antuk pandongamu wis entuk gawe nggonku golek banyu suci. Sing menehi sapa sing nguwasani segara? Pun Kakang kepengin nyumurupi wujude kaya apa? Banyu suci ora kasat mripat. Ora sadengah wong bisa nyumurupi. Alah wis banyu suci karo ora suci sakarepe bakune Bapak saiki wis kundur sehat ngono wae. Ya Pak ge kundur Pak. Wah, wis kesuwen sing ninggal dalem Pak. Iya. Sakwise Siadi ngregem banyu suci Perwitasari, apa wis dikeparengake? Ayo tak kanthi kondur Nyang Amarta. Durung rampung kewajibanku. Karepmu piye? Sakwise aku wis bisa ngregem kawruh kasampurnan ing kene Werkudara kudu duweni adeg-adeg kang jejeg ya kuwi kanthi njejegake sing bengkong dandali sing rusak. Bener iki sing luput. Karepmu piye? Gandeng aku ngerti Praja Ngastina kuwi duweke Pandhu bapakku. Nanging sabab apa wektu dina iki kang nguwasani Duryudana kuwi sejarah sing ora bener. Mula wektu dina iki tekadku bakal dandan tumuju marang kabecikaning umat. Kanthi aku bisa ngrebut Praja Ngastina saka tangane Duryudana. Tegese aku wis bisa njejegake sejarah. Mengko dhisik sak teleraman kandhamu kuwi bener ning ora bener lho, Ji. Ora bener. Merga Jangka wis nyebutake bali ning Praja Ngastina kuwi kudu lataran Bratayuda. Ora sah nganggo Bratayuda. Ora sah dadak nganggo perang. Yen nganggo perang, wong cilik sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon malah kena ing ngaradan. Mula wis dadi tekadku, dadi mati aku dhewe aja nganti ngembet marang wong cilik. Sopo sing gelem sabiyantu aku bakal tak tombo tangan loro ewadene ora gelem sabiyantu bakal tak rebut dhewe Praja Ngastina. Piye
Piye tos? Lah kok malah meneng wae iki lho. Lah bapak jumangkah ngono kok. Kusik to sareh. Lah wong tuamu ki nek njangkah ki sapa sing bisa ngruket? Ayo. Apa ora dikipatke malah mbilaeni. Wah, lah iki malah bapak nyang dhewe ning Ngastina ki wah ora tega tak tutke wae. Terus pundi wo? Lah menika nggih. Kang Rama anggadhahi moga ing kados mengaten menika ora. Tegesipun boten sarembak kalian pepunden paduka Pandhawa sanes-sanesipun. Inggih. Kakang Roman, Kakang Mas Werkudara dielingke wae. Lho, sinten iki badhe wani ngemutaken to Raden? Kula sampun ngemutaken marang Mbah Makaping. Sampun kula aturaken hambekipun kadang kula menawa kados Tugu Aja. Nggih nganti kelakon ora malah digeguyu jagat. Parayoginipun dos pundi? Monggo dipun upadi kemawon. Badhe kula awat-awati. Monggo kula dherekaken. Piyantasena. Lah kok malah kaya mung sak gebyaring kilat. Gajeke olehku nututi bapak mah ora suwe lho. Bareng aku metu Pandhawa Kendali Sada, bapak wis ora enek. Waduh, nggih arep ana lakon apa? Kang Rama kok duweni moga sing kaya mengkono. Ayo ditutke wae. Punwa arep ngambah Nggegana mbok menawa saka ing Nggegana bisa tak awat-awati dong dilakoni wong tuamu Antasena. Ya jagat Dewa Bathara. Bareng aku ngambah Nggegana kumelip tak sawang saka dhuwur ana barisan segelar sepapan nyedhaki marang Kendali Sada. Ora pangling barisan Ngastina duwe karep apa? Bati gengira rikalanira muni naga makikian katon kalakku melap wisanya nambah gisik manao dikro marang risang bayu siwi. Wah ngaglah ana tengah dalan ora pangling Anoman iki Suwatama yen ning opo kowe ngancik laladan Kendali Sada tanpa ngguang layang sadurunge mongko iki dadi panguwasane Anoman. Anoman sumingkira tak gawe liwat aku njaluk palilahmu yen sing liwat wong siji mung gawe wong lima tak lilani.
ning gandeng sing liwat luwih saka 100 dasare kok nggawa gaman. Kok sujana rasane atiku. Luwih becik kowe nyimpang dalan wae. Nggonmu tumuju arep menyang endi mangsa bodho bakune tak jaluk aja metu Kendali Sada kene. Mengko ndak dadi mirise para kawula Kendali Sada nyawang akeh bergadaning prajurit kang nggawa senjata. Mengko malah mundak dikira ana apa-apa. Wah, edan. Dalan rupak lumo dhisik nadyan kowe kang nguwasani kene. Nanging wis sak mesine dalan kuwi kanggo liwat. Mula kowe sumingkira ora usah kowe dadak ngalang-alangi. Elinga karo kahananmu kowe iki kethek keplek tuwek elek mung karinjen kangge ning luwangan. Mengko yen aku sak wadya balaku wis ngamuk punggung ngerangket kowe iki sepira suwene. Yen kowe tak iman ora kena, kepara bakal tak balekke nganggo kekuatanku. Nadyan to aku tuwa ompong pira jambul wanen. Paribasane yen ora dituwak teken ora bisa jejeg lakuku ning nyampluk ndasmu ora sigar merapat tak ugurane. Wah, sugih kentel Bondowani, Matna Sastra Jendramu wateken aji Jawa mantramu. Tebak jadam mleseti gamu tak ojo sopan.
kece. Hei, hei. Yo, yo. Hei. Hei. Wah. Yani. Hei, hei. Ya. Hei. Wah. Lo, kan. Yo, yo. Hei, hei. Lawan kuping. Asli. Ayo coba dong. Pasti. Edian. Yo. Yo, hei, hei. Ya, ayo. Pro gas gue. Yo, yo, hei, ho. Hop. Angele. Re. Ho, ho. Ho, wait. Ho, wait. Ho, ho, hi. Ho, hi. Hop, iyo, Angele. Oh, oh. Iyo. Ya. Wei, wei. Ya. Ayo. Hop. Oh. Jojoh tumbak. Mondong usus singa. Hit, ai, yu, ya. Ya. Ayo. Antasena ya. Surtayu ya. Ndi Hanoman ora sah golek sing ora enek. Lho, ponakane iki mati wit biyen. Ayo. Pedhot gulumu cobanen. Hop, pasti. Wit biyen menteleng. Sing seru. Iya. Has, pasti aku. Kaya ngene kok pokoknya. Oh, biar kowe. Yo! Oh, biar. Makan. Oh, biar. As. Hop. Baik. Lo. Ambles bumi. Wes, ya. Hei. Hop. Hop. Wah. Awas, oper buri. Oper.
Ayo. Ayo cekelen. Yo, cekelen ini. Iso nyekel aku. Sasat iso nyekel welut. Ayo. Ayo. Wah, parah. Oi. Wait. Ya. Wah. Oh, jrambles bumi wae. Ah, seneng aku ngono kok. Oh. Oi. Oi. Ya aku. Edan. Wah. Edan. Wah. Amuk swara merata. Ayo. Apa iki? Oi. Iya. Ya. Lah, ayo, unangan aku. Ayo. Hei. Ya. Ya. Atat. Ya. Ayo, dik mungsuhku. Mara maju aja ijen-ijen ngebi bareng lekane atiku. Sangkap jajah kantaran bausa ya Tingoleno prapteng lampus serano madyaning Kancut gumregut kempet latang. Candak dadi pengewan-ewan. Ayo cobanen. Has. Oh. Wah. Oh.
kabare. Lah pundi kok Werkudara ora ketok? Jare ngetutke Werkudara. Iya iki, Dir. Mau enteng. Lah nyatane kula ngerti dhewe sampean ya ora pethul. Apa merga anu dheweke lumpatane adoh. Kowe duwe aji kidang milar iki mbok ya diwatek. Nggo ngoyak Werkudara. Lah niki malah beda ngoten kok, Man. Jare ketutke Werkudara bareng pun tekan mriki malah jotosan karo Anoman sak anak-anake ngoten pripun. Anak Werkudara dong lumpuk enten mriki anu nyimpang dalan wis golek dalan liyane. Dalan kene ora pati apal aku. Terus golek dalan liya. Bakune ngawat-awati Werkudara tekan Ngamarta apa? Wah, bilai. Bablas lampahi mate Harya Sengkuni miwah Riseng Dursasana datan kantun para Kurawa nggih nyangupati dhateng lampahi Radyan Werkudara sinigek emangke ganti Kang Winursita wangsul mring nagari Ngastina Sang Prabu Duryudana pinarak lenggah nampi dhateng prataning Dyan Werkudara. Yayi Werkudara wis bali. Kang anti-anti wis bali Dimas Werkudara. Kadanging pun Kakang Di piye kabare? Apa si Adi wis bisa ngrebut panguwasa Praja Ngamarta saka tangane Yayi Puntadewa. Aku dudu wong edan. Aku dudu wong gendeng. Nalarku isih genep Pancadri aku isih kena kanggo nyawang sing bener lan sing luput. Kepara dina iki entuk ora entuk Ngastina tak jaluk. Yen tok ulungke ya slamet urip wedene ora tok ulungke mbuh dadi wah bangsat kowe. Tinemune nggonmu saguh medhah Ngamarta mung kanggo njontret Duryudana. Kowe ngapusi aku. Kesaguhanmu mung tok gawa ngalih. Pamrih karben Kurawa liyane ora ning Ngastina. Werkudara, nadyan to aku mung karijen, aku ora wegah tanding karo bathangmu Batuwanjaba. Parap. Hos.
Kon bondo tanganmu. Ayo. Aku arep kapake. Nyoto kowe lanang ayo. Ojo lara bantan kuwi. Wis katok olehmu kekucah bondo Ngastina. Kalakon tak kunjara. Ing kono rasakno panelangsane pendho nggonmu ngis-ngis. Leboke pakunjaran. Lega rasane atiku. Kurupati lebokke pakunjaran. Ngastina suwung. Banowati ning endi? Negara geger. Ora ketok irunge. Bedah kutha Boyong Putri Banowati kowe nang endi? Kanjeng langit kalap-kalap katon lirik intanging sang maweh gandrung tobat tak wis padake adhiku Werkodara kang prapteng kedaton tobat oleh njaga marang awake sajak ketemu karo Mbak Yune kok ya isin yen nganti ora mambu wangi. Ana apa Dimas teko gawe kaget? Iya. Kakang Mbok Banowati. Tekaku rene aweh sumurup. Menawa dina iki Ngastina suwung. Ngastina wis ora ana sing nglungguhi. Ngastina wis ora ana sing duweni. Patobat, kowe iki kandha apa ngayawara kandhamu? Nyatane Praja Ngastina iki kagungan kang lenggah nata. Sunan Prabu Duryudana ya kang ngraka dhewe lah kok kowe kandha yen Ngastina suwung wis ora ana sing duweni. Apa ya ana ratu kok adol negara? Mbok ora sakarepmu dhewe. Iya bener. Ngastina duweke Duryudana kuwi mbiyen. Saiki gak Ngastina wis dudu nggone Duryudana. Klemben-klemben roti-roti biyen-biyen saiki ya saiki. Karepmu apa? Apa kok gladrah ngalor ngidul? Aku mau ngandhake apa anane. Yen wektu dina iki Ngastina wis tak bedah. Bojomu Duryudana kae. Bojomu Duryudana kae wis tak bondo tangane, tak lebokke pakunjaran. Ayo sawangan Ngastina wis ora ana ratune, sing ana mung karyaku. Tobat. Kaki atri sang kapirang. Ori nanggul kinempet-empet. Dosangar naning bawana. Tobat Werkodara. Jebul sian ditega marang ngraka. Ing atase kowe mbedah Praja Ngastina ora ngguang layang sadurunge.
Kuwi dudu watake satriya. Kuwi padha wae watake Brahmacora. Padha wae watake maling ngaguna kang wanowani ganggu gawe marang negaraning liyan tanpa mbuang layang. Anggep ya apa ora sandat kowe karep. Kowe arep petrek-petrek ora enek gunane. Apa rumangsa wis bongok-bongok ana nek sing nulungi. Ana sing nulungi. Gak. Ora enek sing nulungi. Tiwas swaramu entek. Tiwas tenagamu tok kuras. Kowe nangisi marang lelakon adile dilakoni. Penandang adile mung kudu disandang. Wektu dina iki Kakang Duryudana kudu nglakoni tak lebokke pakunjaran. Wis suwe kekucah bono ngestu. Nanging kowe dudu patrape satriya. Kudune kowe ngguwang layang sadurunge. Pamrih para Kurawa kabeh bisa tata. Yen tata-tata ora wurung malah dadi perang. Aku ora bisa ngapokake Duryudana. Ora sok to pikir, ora sak tok rasa-rasake atimu. Apa lho? Ora sak karepmu dhewe. Ayo, saiki ngestina dadi panguwasane Werkudara. Gelem ora gelem, kowe mung kudu milih. Kowe pilih dadi bojoku. Apa aku dadi bojomu? Piye kuwi? Ayo malah bingung. Barnawati Kakang Mbok. Wis suwe aku jane ngesir kowe. Gelem kowe kari milih. Kowe pilih tak muktekke apa bali nyang mundur. Pak tobat ana wong edan, Pak tobat. Kurang ajar. Apa kurang satset aku iki. Jane wis tak blipir-blipir. Masa krasa yen taksir. Wong wedok pekok. Arep dimuktekke ora gelem malah minggat. Goblok. Werkudara gedhe kaya ngene kok. Gagahe kaya ngene mesti tandingi karo Duryudana ora enek apa-apane. Lho, kuku. Ora dipetung. Wah. Iki nek wis tak watek. Njaluk sepira dawane kukuku bisa mujuti. Askarmu wong wedok dadi kere, dimuktekke ora gelem. Werkudara mukti ana praja Ngastina dadi panguwasaku iki. Niat langening kalang nyuwana gelar pandamuncar dina lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaning gegono Rire sardo
palwonuting ranu Tresing karsanira tining ganyut manis selingira Gusti kamal mirah ingsun Asmiratu ing uni Sidat agung ing Narmada sajroning aguling pangucape jan Manendra tansah dadya lindurangke wala katon kang asung usada Wata kaya mangkono nata Ngastina Prabu Duryudana wis kasoran yudane mengsah tanding lawan Sang Hyang Werkudara. Ing mangke Sang Dewi Banawati lumawat angupadi serayan pinrih hanyirep dhateng pangamuke Sang Bimasena. Datan karaos lumajare Sang Banawati wis ngancik ngewanci Madya Ratri. Kayune Purwa sejati